Niki ana kabeh ndek jerone menungsa. Nggih kare nggih ditingkatno. Nah, botone ngaji niki ojo dadi iblis, ojo dadi setan, ojo dadi sabuiyah, ojo dadi bahaimiyah, nek iso dadi yo insaniyah. Makane nek insaniyah niku rohani. Nek njaba niki basyariyah, kulit. Ane terus anu ngilokno wong. Woi kowe iblis iku ngoten iki lho. Ha niku ya bentuke wong. Lha sampean kepengin semerap iblis ah. Nek waktu muring-muring ngamuk ngoten niku. Nggih sampean ngaca. Astagfirullah. Muhasabah nek mboten diangen-angen terus ati niku dijaga nganggo muhasabah niki napa taksiron wa tasahula sembrono ambek gegampang nanggone agama tanhaka kang bisa nyegah apa muhasabah ka ing sira taksiron ing sembrono napa sampean kok ibadah sembrono gak tau muhasabah. Gak tau dihitung amal iki. Gak tau dihitung apa tujuane urip iki apa. Nggih, apa awake kok sembrono sih ibadah. Gak patek duwe wedi nang Gusti Allah awake. Kaya gak mati ae. Kaya gak ono ae akhirat. Lah imane nandi? Nah, wa tasahulan lan gegampang ngentengno ibadah. Niki loro niku musuh kita, awak dhewe niku perang ambek sapa? Perang ambek awake dhewe. Munsune apa? Munsune sembrono ambek ngegampang urusan akhirat, urusan ibadah. Nggih niku perange awak dhewe. Lah niku kula nek ditakoni, nggih awak niki males ibadah niku. Salat niku males tombone napa? Kula wara, tombone tempak. Males niku mboten enten tombone kok. Awake dhewe males niku mboten. Nggih niku perang kula jenengan niku. Muncul malese dhewe. Napa tombone males niku? Tempak kula ngeten tok. Mboten enten tombone males iki. Awake dhewe. Nek awake gak gelem budal ya gak budal. Makane niki lho, sing perlu diorepaken niku kejiwaan kita, rohani kita, keimanan kita sing jero niki. Nek niki gak metu, gak urip iman niku, ati iki gak urip, mbok ya pancet langgare kosong. Yo wangel. Lho. Lah kate mboten ngoten. Nek nggih niki sing perlu jiwa niki sing perlu diuripno. Nek jasad niki ngeten. Cara benjing pecah nyawa medal. Nek jasad niki dadi lemah. Balik nang asal kedadean dadi lemah. Nek rohani niki niku sing balik teng Allah. Mboten jasad sing balik teng Allah, rohani ini. Lah nek rohani ini mati nggih, aduh ya naudzubillah. Ya ojo. Lho, sing perlu diuripno niki nggih iman niki. Nek atine gak karep lho. Wah, mbase arek cilik sing ngandani. Mah. Mah niku sakniki lak emah nggih. Khotimah. Ya. Mah wis bedhog iki lho, Mah. Alah cilik ngerti apa? Mbase sing ngomong arek niku sombong niku. Mbase sing ngomong arek cilik nek bener kate lapo. Mah mpun dohor mah mboten teng langgar. Alah cilik ro apa? Niku iblis niku. Iblise sing jawab niku. Niku nggih niku sifat iblis niku. Rumangsa awake luwe gedhe, luwe pinter, luwe apik, luwe lebih dari yang lain. Nah, kan di awal-awal kula sing enak sanjang. Gaenane Gusti Allah ndek donya niku wis genep. Ana apik, ana elek, ana sugih, ana melarat. Aja ngenyek wong elek. Aja ngenyek wong melarat. Apa? Mergo
gaenane Gusti Allah niku mun genep ana apik ana elek. Beke wong elek iku didadekno apik, beke sampean sing didadekno elek. Sampeyan nun sewu, ayu ngene sing cara njaba ngeten ayu, ganteng, gagah. Ana wong elek sampean nyek. Lho aja ngenyek. Ngene ku nggih gaenane Gusti Allah. Nek bumi iki digawe Gusti Allah genep, beke wong iku digawe ganteng sampean sing digawe elek. Terus sampean digawe ayu ngenyek nang wong elek. Dah wong ku elek gudiken umpamane ngoten. Lho beke nek wong iku gak digawe kulite mulus apik ayu, beke sampean sing digawe gudiken. Makane kan kula sanjang ambek guyon niku. Mestine sing ayu-ayu sing sugih-sugih matur suwun sing gak duwe nang ngene sing elek-elek. Tapi aja diomong. Sampean ditakdir Gusti Allah remek yuk ya elek melarat aku matur suwun ya aja diomong. Tukaran. Mestine ngoten. Sehingga sing sugih mestine loman nang sing gak duwe. Sing pangkat nggih wong iku takdire Gusti Allah kabeh genep-genepe donya. Sing ditakdir apik, sing ditakdir lebih itu mestinya sayang. Wong ngene niku genepe beke sing iku sampean nek sampean nyek, beke iku sing ditakdir apik sampean sing ditakdir elek. Wong jene sini donya niku genep. Di awal-awal kula nate sanjang ngoten. Niki nggih beke ngoten sehingga apa maneh kadek ndelok makhluk niki ndelok sing gawe. Sing gawe sinten Allah. Lah ngenyek makhluke Gusti Allah niki lho gak ngenyek sing gawe ta. Kon kok elek sih, gak ngenyek sing gawe ya. Kon luwih pinter teko Gusti Allah ya gak mungkin lah. Lah pinteran Gusti Allah gawe. Mana ngenyek mana. Niki lho terus kula nek sanjang nek ngomong alhamdulillah gampang. Prakteke alhamdulillah niku lambene niku wis iso ngelem wong, gak ngenyek wong.